Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Mancing. Oke, Kak Mari ya guys. Oke, kali ini aku akan menyepilkan kemarin yang di gawe tak campur-campur guys. Iki wis gawean ngene iki guys. Ini untuk wis iki. Ya guys ya, karek masang guys. Dure nanggo gang vakum soalnya guys sudah tuku seng. Oh guys. Iki tak sepilno. Wis dadi karek masang iku guys. Karek masang durane tok iku. Dek ingin golek iki hasilnya apa ukuran 3 meter wae, tapi ternyata gak ono guys. Ukurannya 3 meter reneke. Dadi ini tuku kuwi pres. Ukurannya hasilnya 3 meter gitu. Terus guys, ukurannya gak rahu. Terus ki aku arepe ning pasar guys, arepe blonjo golek jajan, terus blonjo gawe masak, aku masak guys. Ngono. Terus iki apa ya wet apa ya? Lambat. Tuh guys tak dono. Loh. Banyuku mentok kene. Tak sepilno buah kelengkengku guys. Terus gede. Lah, gitu iki. Terus gede guys ya. Seneng aku guys. Langgek tuku sediluk wis ana buahe. Iki palingi langgek tuku setahunan guys. Ana buahe. Seneng aku nek golek kelengkeng. Suara aku rendek kabeh. Dadinya wis guys. Dadine ya wis iki. Kok karek lanjutno. Lanjutno apa jenenge arane? Lanjutno durane tok ngono guys. Wis dadi karek lanjutno durane tok. Iki miring to. Yes guys, aku tak budal ning pasar sih ya soalnya seneng aku dilanjut mana. Nah aku wis bar mulai ke pasar. Yes aku wis teko omah. Aku wis belanja guys. Belanja kerupuk ya guys. Belanja kerupuk. Terus tuku ndok. Nek terus dan usah. Terus ndok di sini berapa gitu. 10 guys. Iya. Setengah kilo gini. Cilik dan sistem. 5 iya 10 sini guys. 15 terus ki aku mau belanja tahu asin digawe masak sayur lodeh jembreng tempe terus lodeh guys ya kok ini enak guys gak usah iris gitu aku lagi siam ini nek wong pintar ya lho gak dipeceng onakan dipeceng ejaan gitu gila itu lagi siang papatnya mau guys sisi saya mau hapus lagi cinta ini saya mau hapus terus tambor iki ya tambor tempe ndok ini aku tuh jajan lari guys pas ngono tok. Wah, nanti aku akan masak sayur lodeh. Geser. Jalan Mbah. Ya. Lagi. Ya. Jalan-jalan. Nah, aji guys. Bapak enak dene. Bismillah. Yes. Bapak enak dene.
deh aneh. Begini soalnya menir. Nanti saya menir. Kan menir. Nyambut panggang. Terus goreng jenenge pindang, kacang pindang, goreng tempe, goreng lele. Niki ape sayur udah kalian guys. Sempurna mak udah di guys. Aku ape lagi suka langsung. Masih gambar. Nah, aku pakai warna bagusnya guys. Oh, sambarnya ini. Jangan itu kenapa ya? Dua ambruk aja. Kalau kebanyakan mesti. Rasanya durung pun deniwang ya guys, tak kawan periksa rumah sakit kan. Soalnya kan orangnya gak bisa ntok. Jadi ini iya karena ini. Terus periksa karbohidrat yang berdek. Timang ini yoyonya. Saya bingung. Terus mau dilanjutnya aku pengen masak sih. Ini ono gorengan tempe matang nih mana. Terus jangan guys, jangan pun hanya emang hanya guys. Bisa nak kukus asal karet mana gue tukang guys. Es kan wis menyala. Oke guys. Ya Allah. Iya, aku batu mau kebetulan kali. Oh, bisa masak bisa masak. Nah, ya pe. Oh, mat neh. Ya, ya putus kan. Mbak panas lek jane ngono kuwi. Tak tunjeng. Aku nurut ning kene ya. Ya nurut guys, aku pengen tuh. Kayak soalnya urung bar, kayak ape bar. Jadi aku ngene mak ngatem nih. Ngaten kok nggo jipuk kuwi apa jenenge? Kemangi. Iya.
Guys, soalnya bar kayak tadinya aku nomor nek ngatur iki sepi guys, malah kayak enak banget. Kulo tadi apa ya? Semarang. Mana ndi? Semarang apa kulo tadi aku lali guys. Iya wes tak langsung ke sana gitu sini.